Piye kowe iki? Mlebu ospek kok telat? Ora maca informasi ta? Maaf Mas, saya gurunya kesiangan. Iso bahasa jawab ora? Nggih, Mas. Ngapunten sing rata kula mboten ngertos. Ya wis, mlebu ospek dhisik, lek wis tutup kowe menyang kowe madhep aku ning ruang aula. Nggih, Mas. Cuma ta. Wong kuwi arek alira. Wis rono. Nggih, Mas. Iya, aku ngomong kamu kowe, aku lho bloknya kesel banget, mani ngasih adik tingkat kowe. Iya, so Naida, ngebene aku udah dijembar kolatane. Iya, emang cuacanya panas banget. Saya tak siap. Tadah, dulu kowe kok tidak ambil sania. Kok bos kok dengar Naida? Apa sih? Is, gak usah ngecampur. Nanging omong-omong apa Mbak Aida wis selat mati. Nanging delok-delok ya. Kowe karo Aida iki gak cocok. Mending karo Sania wae. Nanging aku yo gak males Mbak Aida. Dewene ae apian mbek aku. Mosok yo aku kudu segera bosen. Dadi wong kok cocok karo nesu. Kudu sing jembar ta karo. Mending saiki kowe pikir-pikir maneh. Kan sambungan kowe wis suwe uga. Organisasi kampus. Yo, kenal ya pas mulai sama apa? Iku mau dukun nih. Oh, nak perlu apa kue kabin ini? Anu mbah, bisa tolong rewangi aku? Ojek nyelok aku mbah, soalnya aku madam. Arep nyewon tolong apa? Iya, pengaturannya madam. Bisa tolong rewangi nyetep arek iki. Emang kowe arep nampa konsekuensine? Ojek sampe gajane gak rapah. Menawa ora berhasil,
rekamu kan dadi jaminan lan aja lali nyediake sajen saben malam Jumat Legi. Setuju? Aja serem taruhane rekamu. Ora peduli. Iya, Madam, aku setuju. BBM saat jenis kini sudut ruangan umam. Nah, ini saiki. Kowe ora nyembunyine apa-apa ta aku kan? Hah? Emang apa? Enggak kok. Aku ndelokmu ora api ae. Aku dadi walang ati nang kowe. Tak tayo tak tenan dokter. Aku ini wis menyang dokter. Yen jare dokteré aku mung kekeselen wae. Walah mek keselen to. Ya wis akeh istirahat wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku mendengar siapa? Ike Bude kan kencok loro. Kawan suara sus diperiksa nak dokter. Tapi dari ini nek kagak selento. Iya sih. Apa mesti hari ini? Kalau minggu ini aku mesti oleh kamu. Apa aku harus Bude lan akeh kejadian aneh. Malah, kue ini dikirimi wong, ngomong sih mau karo kowe dikirimi apa ya Budi? Kayak sampe kamu sing ngirim kamu cedek Arsya. Hah? So Budi? Sing sabar, kamu sing ngomong. Iya Budi, gak penting Budi. Alhamdulillah lek kono iki undangan sing perlu saben dina. Oh nggih Budi. Matur suwun nggih. Nggih. Aida. Dewe berobat. Pian kowe melu. Nggih, Kak, monggo.
Ya wes sesuk ketemu ya. Nggih, Kak. Hati-hati nggih, Kak. Aida, Kak Aida. Aida, Kak Aida. Kak Aida. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sik nggih, Kak, tak menehi karo Kak Arsya. Halo, awan Kak Arsya. Aku arep menehi ngerti sesuatu yang Kak Ida wis proloyo. Iso mrene saiki apa ora? Hah? Aida proloyo sing genah. Kok iso? Wis ndang mrene si ae. Yes, aku tuh aku mrene saiki. Sampe sih. Aida, lho. Praloyo, praloyo. Iyo. Ya wis aku sing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka lamal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Oleh melibatake ulangan, menawa ora tansah bijak migunakake kekuatan supranatural kanggo meksa kekajengan utawa nggawa perasaan pawongan. Wangsule keberlanjutan sesambungan semestine didasarake ing kesepahaman, penghargaan lan komunikasi kang apik watara rong individu. Kesetiaan marang diri dhewe lan kejujuran jero wonten perasaan yaiku nilai-nilai wigati kang bisa dipetik saka cerita kaya iki. Ayo lah. Coba aja. Satu, dua, tiga. Apa kau simpen sini madam? Menawa ragamu arep berhasil. Salah weh. Iya benar menawa. Aku udah bilang minat sejujurnya. Ya bener ya. Kamu gak bisa pulang dari itu gak? Betul-betul gak? Kamu gak bisa pulang. Wis. Aku delok kowe ora api-api ae. Aku dadi walang sang enak kowe. Loh, kan langsung aku. Loh. Halo.